Kecamatan Ngoreng kan rawuh. Matur suwun rawuhne Pak Polsek. Mangayi bagya gede-gede Trasi Jawa Jawa Timur. Pak Kapolsek menika campur sari mulya laras. Sugeng dalu, selamat bertugas. Sampun ngaturaken kanggenipun sampun panghibur. Saderepun pambudutan nggih menika ngaturaken Apa Baktiar, nggih menika gelang alit. Jula-juli kretek nak. Mas Rengga pambudutan sing di warung Ibu Mariati. Ambek kembangi kopi, telung gedeng kembang kopi, jula-juli kretek, gelang alit. Pambudutan Apa Baktiar. Semoga kudu dilayani. Saderepun penghibur saking penggemar niki wonten tambahan alhamdulillah. Wis esuk-esuk kok moro nang omah dadak anak tanggal 13 saged rawuh wonten desa Dusun Karangposo, Desa Gerang, Kecamatan Tulangan. Nah iki tanggal 13 nak bersama pelawak Cak Kentut Pak Jonet kali ning Riah. Waduh adi teluna sak bojone. Iki ana pelawak iki bersama campur sari Madya Laras. Terus tanggal 11 ben ana desa Bajangan dadakan tanggapane Keleman. Kalinipun Bapak Kepala David warga desa Bajangan Kajati Keleman tanggal 11. Tanggal 14 langsung rawuh wonten desa Kerabakan griyane Bapak Basuki Kajati Walimatul Kitan. Tanggal 17 wonten desa Rombo bersama Mas Bobi Arjuna Budoyo. Tanggal 19 wonten Dusun Kojo, Kecamatan Bungging, ya Kabupaten Mojokerto bersama pelawak Cak Jonet. Wah kayaknya Cak Jonet. Tanggal 29 saged rawuh wonten desa Jedong Cangkring, Kecamatan Prambon, ya daleme Bapak Wiryono Kajati Walimatul Kitan. Tanggal 29 Idena ana sebali dhewe, tangga dhewe, dulure dhewe sinanggap bersama pelawak Cak Kentut juga Cak Taji saking Budi Jaya. Matur suwun terope karip itu bulan 6. Samenika dipun layani Mas Jono panyuwunane Apa Baktiar selaku YouTube. Inggih menika nyuwun gending, jula-juli kretek, Bu Mariati, kembang kopi kali gelang alit, monggo dilayani. Terus wis kelakon
Rondo gantungan kopi jahe. Oh.